batik sendal jepit. Nah. Semangat toro. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Lah iso-isone nglakoni. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kan DP Rien. Sek. Tembunge ini kan piye? DP. Bapak ngesake singgah. Ngesak. Hah. Pak sampun lho Pak mboten usah. Ngopo to? Dan jenengan pun Lah gak sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to Pak. Ini malah sak dilunasi iki ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih Pak nggih. Tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Mbah Demang Teguhan. Ya aturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Ya. Iya, Pak. Garap Mas Bayu. Pak Lurah to niki. Agemane batik, jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik, sendal jepit. Nah. Semangat toro. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Lah iso-isone nglakoni. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi, ora gumun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Kula ki mboten nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Elah. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pokoknya yang penting sehat. Sehat, awet gagah, awet ngomong anak putu, awet ora masalah. Jeneng untun tek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane kula bod dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora duwe untu lho Pak De. Ning duwe gingsul siji. Tenan iki. Niki siji. Ya ora gingsul. Lho. Niat keturunan siji tok. Iya, ini Pak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah kedua. Saking Mbah Lurah putih. Kula wis kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Tangga kanca wis dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne. Lah niki tapi di tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji. Nah, berarti sik kurang 99.000. Nah, nang sewu bayang dalura. Kerjane bejo. Lah nuwun sewu, Mbah. Mbah betul, Mbah Ngetrep. Iki apa ganti mik apa pancen suarane sing stereo lho. Guys, wis entek apa-apane ya ngono lho. Entek sak suarane. Patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek tribel tok ya. Ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Mbak Teguhan anu napa? Ah, niki, Pak. Lah niki Mbak bedo kali Mbak Ngetrep. Ah. Elak. Selalu Pak.
Pak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Demang-demang. Iya, lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Sugeng dalu Pak Demang. Ini penggemarmu toh? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben Bang ya titake Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik yo. Nang Bedoho. Bedoho. Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Bang Rekso desa ngetrep niki. Oh nggih. Niko tasih kuwatah demang-demang Mas Gare. Oh ngoten, mboten diunggahne sisan Pak. Niki mawon riyen nggih. Oh ngoten. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Antun tiga niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wae. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa? Nembang napa? Anu. Nggih, Bang Ngetrep niki biyen sing bawa reksa kesan mboten kualat. Nggih. Kok Bang? Lho niki ngumpul. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang Tambah umur. Nah. Nyangka-nyangka saking Mas Bayu. Nah. Mawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Mumpung kepanggih jenengan sawer. Kula malah disawer, Plot. Mbak Niken ku kandel kula tipis ya. Nah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih. Nggih. Ngersake lagu napa? Lestari mawon nggih. Oh nggih. Iki Lestari niku kula ningali di YouTube Mbak Niken iku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Lestari mawon. Nggih, mumpung wonten orjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab ana mboten apa nek mboten nikah kitab. Nggih. Oh, wong kerep. Lestari. Ya toh, diaturake nggih Pak Nikan nggih. Nggih, mboten Ya, apa-apa. Lestari. Balungane melu.
Malih jenengan apa, Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan. Nggih. Pengadap mawon, pengadap mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar biasa. Nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, Pantesan ket mau ning kono teko nek Mbak Niken teng pundi, Mas? Lah. Keloan. Oh, tekok Niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Oh, Sigar. Iwan Sigar, Pak. Oh, nggih, Oh, Diperian nggih, Pak. oke. Diperian. Sek. Tembunge nek kan piye? DP. Bapak ngersake sigar. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? Diperian. Nggih, separuh sik. Mungkin malih nggih, Pak. Mungkin lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, dan Oh. jenengan dereng malah wis Lah. nyanyi. Yo ta iki kek. Piye? Hah? Aduh. Kayak demangku sangu. Hah? Demangku sangu lah. Demangku sangu apa ora iki? Hah? Pak, sampun lho, Pak, mboten usah. Napa to, Pak? Dan jenengan pun Lah yo sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Ini malah sak dilunasi iki ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Kiris bisa to kiris. Kiris. Ah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang Sita iki? Ayo wis. Pak, ngono ta. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa, Pak? Ayo mantep mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya, Pak. Oke. Jenengan apa, Pak? Dari Ya, nderek. Malah penak. Oke. Temonjo. Sigar to? Yuk.